Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Lagi aku neng salah sijine peternakan kambing. Nah, iki sing duwe farm lagi cetek geni. Iki cetek geni ya, Kang? Nggih, Pak. Kayak iki aku tak nyuwun izin tak media wedhuse iki ya. Nggih, monggo. Ada prene sik, Pur. Kang Pur. Nah, iki farm, pemilik farm. Farm Jaya Jambon. Iki jenenge apa? Farm Jaya Jambon. Farm Jaya Jambon, heeh. Jan rejo tenan nek Farm Jaya. Tak videone ya. Oke. Nyuwun izin. Monggo, Pak. Jenengan lihat niku, Pak. Oke, Pur. Monggo. Mindo jerabang iki Pur sing pertama iki. Crossbur. Hah, peternak iki jan rejo tenan ya, Pur. Pirang meter ki dawane kandangmu iki, Pur? 16 16 kali berapa ini? Kali 6. kali 6. Yang minat cemplung umur 2 minggu Murah saja. harga murah. Oh. Ini musimnya bor-bor ngene ya, Pur. Jenis bor iki, Lek. Iki ya bor. Farm Jaya Jambon. Ya, Farm Jaya Jambon iki. Oh, kayak pemiliknya Farm Mas Pur. Iki Farm Jaya Jambon. Heeh. Pas nama. Iki sampean open wedhus iki pirang tahun ya suwene? Ya berapa tahunnya? 3 tahun. 3 tahun. Kurang lebih 3 tahun. Biyen kan awalnya sampean kerja ning Taiwan ta biyen? Nah, Ning Taiwan biyen pirang kontrak ping pira kae? 3 tahun 3 tahun mulai mergo bose bangkrut ya. Bangkrut. Bose bangkrut saiki dheke sisane gaji nggo ternak wedhus iki wis berjalan 3 tahun iki, Lur. Yes. Kita tambah kandang nang kene iki saiki. Ini sing kandang wedhus paling ampuh iki. Paling ampuh iki. Bah, jan ampuh tenan. Kaya ngene. Pejantan iki yo. Jantan iki, Pak. Wah. Pejantan iki. Rejo tenan. Ngawin iki kene bayar piro iki? Piro? Ha 300. Lek ora oleh nego no. Sekedhik. Iki lur, iki pejantane ning Jaya Farm Jambon. Jan lenggono tenan. Yo dawane kaya ngene. Dan nglangut. Ya yes, ngono ae lho iki videone rekamane ning Farm Jaya Jambon. Wis kabeh donga dinunga. Mugi tansah sehat rahayu.